Mbak ingin melihat janda dalam ronda. Biarkan dulu, biar duduk dengan dadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi luruh bolo jagung lor. Iki ana kedatangan tamu nak werti video sing mbiyen Bang apa? Lho, Bang Tato. Videone mbiyen sempat viral. Viral sithik. Sithik to. Kedatangan tamu Bang Tato. Bang Tato cekle ya menane. Oke, sip. Eh, Bang. Lebih. Malah gue. Lah, Bang Tato, weh. Mulai pernah tuh nanti. Biasa. Semarang. Jarak Epol. Epol jarak. Biasanya rumah mangkono yo. Anu. Biasanya nang Papua. Waduh, Papua iki kejawen. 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 Entar nang ngomong ora dungu kok kono lho. Piye, Bos? Piye, Bos? Piye? Piye? Lah piye to? Kata-kata malam ini apa, Mas? Kata-kata malam ini. Piye? Kata-kata malam ini. Kopi rokokan wis udik enak wis urip ayem ya urip penting urip ya urip iki ra urip aku seneng ngelambene ngelambene ya hati-hati saiki mas aja biyen mas amplok mas apa ya mas amplok mulai dari kapan aku lagi mandi jam 2 mas jam 2 iso mau dhewean pernah kamu siapa nonton? Mas Solikin. Sinco? Siapa? Solikin sing nganu deh ini viral deh ini. Darno sing viral lari. Janganlah diganggu, biarkan saja diganggu. Dalam ronda biarkan dulu biar duduk dengan dadang ngarang juga rokok-rokok mau kopi rokok aja blok dua rokok iya bos iya lulu tutorial apa? Orang tutorial. Bingung. Ini kape iki. Iya. Semene iki ketik kowe kape. Perkara gagung kowe mulai merantos dhewe langsung gandeng perintis iki. Iki ngene iki ya. Enggak, Pak. Gandeng ki nek duite jek rodok akeh. Tapi nek engko rodok suwe nang omah elek mesti. Soale seminggu blok. Iya, duite entek. Soale duite entek. Seminggu blok. Ya kuwi, gantengnya mau merantau ini ngono tok. Ya. Tangane kok opo iki? Biasa panu. Rusak ngono kok. Rusak serapi kan iso iki. Iya, terus bi. Terus ada ele terapi yo. Ya kok sampe ngerti, Mas? Handung dungu wong tau becira udah ya dungu. Terus opo? Biasa-biasa wae. Biasa wae lambene biasa. Amang sopir. Kok togok kowe. Kok togok kowe. Ora lu mulai merantau mancen berbayaran apa nang kono ora ono duwe terus njaluk mak. Nek kono yo merantune turu-turu wis. Nek merantau kok turu-turu lu mangane piye? Lu nyelak iki kok Mas. Hah? Santu bisa. Iya kayak malu banget. Wah, gerakan mbeng anu ya, Dek. Ada metu dulu. Lah, aja ngono kuwi ah. Suarane dumbulno. Aja alun-alun. Terawangi dukung tanggane itu turu. Lira, hitung-hitung anu. Udah sahur ah. Sahur jam 12 sih. Sahur. Udah nganu dah. Salat tasbih. Oh iya, salat tasbih. Duh, iki. Duh, panas tak langsung. Panas. Angeli. Panas tuh. Emang, si
jadi ngono.